intine awake dhewe kok bersyukur, tapi ketoke sepele awake dhewe gak tahu bersyukur. Lah niku wae. Napa duduhna bentuk terdalam dari kerinduane hamba nanggone Gusti Allah. Pun ngeten mawon. Saiki buktine mawon, sampean mulai belajar tenggen kula makrifat iki rasane tenggene Gusti Allah lebih cinta napa mboten? Lah niki wau. Sing ngrasakno kan jenengan, kula kan gak kula gur nyritakno ilmune. Jenengan sing bisa merasakan jenenge ilmu rasa sing ngrasakno nggih jenengan ki ambek. Makane napa Gusti Allah ki njaluk bukti nyata. Sing iso mbuktekno nggih jenengan wong sing lakoni. Pun ngeten mawon jenengan belajar tenggene tiang ngoten mawon biasa ilmu syariat toriko rasane beda mboten belajar teng marifat. Nah niki wae napa soalnya dudono kula dudono dalan aku gak duwe niat apa-apa mbek sapa wae. Kula niatku diperintahno Gustine kon duduhno dalan, duduhno wong-wong kuwabuh bukan atine, duduhno nang aku iki sing nyiptakno, tapi wong gak ero jek do wuta kabeh wuta mata atine duduhno awakmu sing wis kebuka duduhno wong-wong ki nanggone sing nyiptakno. Lah nek wis mulai dibuka otomatis donyane ajur. Soalnya apa rahasia Gusti Allah dibongkar. Lah nek awet ngeten iki kan kula nyritakno makrifat kan sampai disebuktekno. Berarti apa? Wong nek wis belajar makrifat temenan, dudono bentuk kerinduan sing terdalam tenggene atine, dudono rindu setiap hari kangen mbek Gusti Allah. Setiap hari ingin pokoknya bendina pengen petuk, bendina pengen petuk, pengen jajar, pengen omong-omongan, lapo-lapo iki aku nanti ditunggoi, nyambut gawe ya nek nunggoi nggih ayem to akhirnya jenengan 24 jam ditunggoi Gusti Allah. Lapo-lapo masih sumpek seumpama jirene napa masalah sampean sak gunung iku lho gak enek apa-apane nek wis dikeki rasane Gusti Allah. Lah niki wae. Dalam masalah sampean sak gunung gur dikeki cerita ae. Nah. Terus nek pun belajar makrifat duduhno ketika hati mulai rindu kepada asale, awake dhewe mulai nek wis belajar makrifat awake dhewe iki kangen nek ambek asale awake dhewe kene sinten Gustine awake dhewe nek wis petuk ya rindune gak karo-karuan setiap hari gak petuk gak enak kangen ae bendina. Padha panjenengan kan mbek bojo jenengan niku lho sedina gak enak lek sampean goleki. Sedina sitoke acara rono, sitoke rono gak petuk omah lak sepi to. Ki nandi bener nek ndek omah nek gak enak iki digoleki nek enak dadi gegeran. Iku wis biasa. Iku jenenge bentuk rasa cinta kalih bojo. Bali lah cinta kok gegeran. Lah iku senine jare Pak Arifin iki. Senine wong rumah tangga nek gak enek ngono ya gak seni, gak enek cerita. Terus mulai nek wis mulai belajar ilmu makrifat, nek jiwa mulai mencari sapa sih sakjane awake dhewe iki sesungguhnya dialah sejati sejak awal penciptaan. Awake dhewe diciptakne mbek Gusti Allah iku sejatine sapa to sakjane aku kok iso ngrasakno cinta rindu temenan kangen temenan kambek Gusti iki mah lho. Sakjane sapa to iki sakjane? Oh, tibane iki mang Gustiku dhewe. Nah, niki makane rasa cinta macen jenenge nunggal mek sapa nunggal mek Gusti sampean macen nggih sembah yang nyembah ayang-ayange sampean dhewe. Tapi wong jenenge bali cuma nyembah nyembah kaya wong Kristen. Nek wong Islam salat, nek padha ae wong nyembah ayang-ayange dhewe kok. Padahal wis dikek sanepan sembah yang nyembah ayang-ayange dhewe. Maksudnya nunggal mbek awake dhewe.
Terus nek pun belajar ilmu makrifat, disitulah makrifat mulai menyapa, bukan mulai meninggalkan syariat. Maksudnya piye? Awake dhewe tapi nek wis belajar ilmu makrifat juga oleh ninggalno syariat, sampean terus gak sholat, gak poso, gak haji, gak apa wis pokoke sing dilakoni ning donya sampean dilakoni ilmune sampean sesat wae wong-wong. Masa belajar ilmu makrifat jarine Mbak Lis iku masuk gak sholat gak popo, pokoke atine sholat. Ya iku ya kleru, sampean berarti sampean ndek donya iki ndek zahir iki jek enek peraturan dikon salat, berarti sampean harus ada gerakan zahir batin, wal awal wal akhiru wal zahiru wal batin. Enek zahir enek batin, lah sampean kok nggang batin tok, zahir gak dilakoni ya kleru. Nek wis teko makrifat aja ninggalno syariat, makane kudu belajar papat-papate ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, ilmu makrifat, kudu papat-papate mlaku. Lah sakniki seumpama sampean numpak buruk, Pak buruk sikile iki gur telu gadingklang. Tah loro, yo gak iso mlaku, makane kudu papat bareng, cek iso imbang, iso muni teplak-teplak lho ya ngoten niku lho. Nah, serasi. Gak malah ditinggalno syariat niku, kudu tetep dilakoni. Sing penting kabeh empat-empate paham. Terus awake dhewe nek wis belajar ilmu makrifat aja duwe ati sing luwih tinggi. Alas wong iku wis ilmu syariat ae kok. Gak koyo ilmu makrifat wis sembarang kalir. Wes omong tok iku nek omongku. Omong jerine ngene. Praktek endi? Sampeyan koyo menghakimi dhewe akhirnya nyepelekno wong syariat ya kleru kebanyakan. Makanya kudu dijogo, aja ngelokno wong. Iki mang kabeh intine menapa padha makhluke Gusti Allah satu kesatuan nunggal kambek awake dhewe, padha ruwe Gusti Allah. Aja ngelokno wong. Terus justru wong sing belajar ilmu makrifat berarti melahirkan kelembutan adab. Awake dhewe nek wis belajar ilmu makrifat dudohno kelembutan adab, awake dhewe lebih dihormati, awake dhewe lebih iso ngajeni awake dhewe. Lah sampeyan nek pengen diajeni menungso liya, wong liya, ajenono awakmu dhisik. Lah awake dhewe durung diajeni kok pengen diajeni wong. Ajenono Gusti sampean dhewe iki lho sampean ajeni dhisik. Nek Gusti sampean wis diajeni baru engko sampean wis mencorong atine wis kei nure Gusti Allah jenenge Nurullah, Nur Muhammad, Nur Insan iki sampean wis mencorong, sampean baru pengen dihormati wong niki wae dengan sendirinya Gusti Allah sampean dihormati tiyang. Soalnya sampean wis iso ngajeni awake dhewe. Nek pengen diajeni wong ajenono awakmu dhisik baru diajeni wong. Terus wong wis belajar ilmu makrifat mulai iso ngrasakno rendah hati. Nggih, andap asor niku napa wau? Warok takwa padha ae. Terus awake dhewe nek wis belajar ilmu makrifat awake dhewe paham nek awake dhewe iki gur digawe pinjaman mbek Gusti Allah, gur diselang wadah iki mang dadi kepanjangan tangane Gusti Allah, gur dikongkon nglakokno critane Gusti Allah, gur digawe pinjaman.
aja rumangsa iso apa-apa, duwe apa-apa, kabeh iki sing duwe jenengan. Awake dhewe gur diselang, gur dipinjam, digawe pinjaman ragane awake dhewe. Gusti Allah iki minjam ragane awake dhewe, cek iso visi misine Gusti Allah, cek iso tertuju, iso ngetutno critane pangeran. Lah saiki Gusti Allah ngetutno critane pangeran terus wadahi mboten enten saged. Ini mboten saged makane nyelang jenenge pinjaman gur digawe pinjaman, aja akon-akon iki kabeh aku sing duwe. Niki wae. Iki gunane belajar ilmu ma'rifat ngono lho. Akhirnya jenengan paham. Gur digawe kepanjangan tangan diselang. Nggih, wayang awake dhewe dadi wayang. Terus wong iku mang terus tiang niki wau sadar nek kabeh iki hasile, kabeh iki sadar bahwa cahaya hidayah Gusti Allah iku kabeh awake dhewe iso lapo-lapo iki teko nggone hasil hidayah Gusti Allah, teko nure Gusti Allah, untuk anugerah Gusti Allah. Awake dhewe iso lapo-lapo diperjalankan, awake dhewe perjalanan ibadah batin, awake dhewe akhire iso ngrasakno urip nek donya niki, batine awake dhewe merasa hidup karena nopo? Kabeh niki kabeh teko nggone Gusti Allah. Intine paham. Terus kabeh nek wong iso belajar makrifat, awake dhewe dikongkon sujud. Jalan sujud iki piye to? Sujud iki ndadekno awake dhewe iso mulih nang ngene Gusti Allah, sujud temenan nang Gusti Allah, sungkem temenan nang Gusti Allah. Iki mah berarti mulie temenan, sungkem temenan nang Gusti Allah. Soale wis paham Gustine dhewe niki wau, soale ngerti makrifat. Niki gunane belajar ilmu makrifat. Terus nek wong wis belajar ilmu makrifat tidak merasa dia lebih benar sebab dia sadar bahwa cahaya hidayah Gusti Allah wis dikekno awake dhewe. Niki gunane wong belajar ilmu makrifat. Kathah to kegunaane nggih. Terus napa malih Mbak Lis gunane? Membuat dan menjadi percakapan yang jujur antarane Tuhan kali hambane. Akhirnya nek sampean wis iso belajar ilmu makrifat, jenengan iso omong-omongan antarane hamba kambek Gustine, antarane jenengan kali Gustine jenengan. Nek seumpami jenengan boten belajar ilmu makrifat, sampean nggih boten saged iso omong-omongan. Soale pami jenengan belajar nur syariat gak diwari carane omong-omongan. Soale gak enek ilmu ning kono. Belajar ilmu hakikat, ilmu toreko gak enek sing dibahas niku wau. Lah pembahasan antarane percakapan antarane hamba kali Gusti Allah gur tenggene ilmu makrifat. Dan iki gunane sampean belajar makrifat. Akhirnya awake dhewe iso menjadi percakapan yang jujur antarane Gusti Allah kambek awake dhewe. Setiap hari iso mutakaliman, omong-omongan kambek Gusti Allah. Tapi mbak carane makane belajar carane piye Mbak Lisa aku pengen pedok-pedok Gustiku dhewe. Lah monggo belajar ki Mbak teng kula, nggih kula bukakno. Makanya tanpa makrifat agama hanya menjadi ritual saja. Cukup napa? Gur digawe malah gerakan ngoten kula tok nek gawe makrifate ngoten. Ya wis pokoke pun salat pun ping pinten ngisake ping sekawan napa rukuk sujud nggih ngoten niku berarti kan cuma ritual gerakan nek syariat. Lah nek wong wis belajar makrifat temenan, setiap nafas niki menjadi zikir. Oh niki lho. Nek sampeyan wis belajar makrifat temenan, setiap nafase awake dhewe Allah
Allahumma shollallahu berarti shollallahu ala Muhammad mlebu metune nafas iki napa intine mlebu metune nafas iki menjadi zikir. Zikir napa? Paham nek zikir iki artine kan eling to nggih. Mlebu metune nafas awake dhewe iki selalu eling nanggone Gusti Allah. Niki gunane belajar ilmu makrifat. Nah niki. Terus setiap makna langkah perjalanane jenengan tenggene Gusti Allah selama jenengan belajar niki dalam perjalanan selalu mendekat nyane Gusti Allah. Sing maune adoh, sampean cek belajar syariat kan adoh tau kali Gusti Allah. Mulai belajar makrifat otomatis lebih cedek nyane Gusti Allah. Akhirnya nek wis cedek petuk temenan. Nah niki lebih dekat. Gara-gara belajar ilmu makrifat. Terus orang yang menjadikan makrifat tidak akan merasa selesai. Maksudnya piye Mbak? Belajar ilmu makrifat iki kurang soalnya ilmunya selalu terus baru. Aku pengen roh yo mari ngene apa aku paham ngene meneh Mbak Lis bahas apa maneh yo penasaran. Lah niki wau ilmunya kayak penasaran. Soalnya apa? Orang yang belajar makrifat itu menjadikan tidak akan merasa selesai belajar, pengen terus sampai nanti ke liang lahat. Soalnya soalnya mulai ilmu niku soal dibongkar masih jenengan dia pengen semerep. Maka dia ingin semakin menjadi rindu untuk mengenal lebih dekat, rindu ingin menjadi jernih, rindu untuk kembali kepada Dia yang selalu dekat. Meskipun manusia selalu menjauh, makrifat mengantarkan hamba kepada Tuhannya dengan cinta dan kesadaran hati yang sering dirindukan. Iki Mbak Sopo, Mbak Lesi. Nah, niki mau maksudnya ngeten lho. Jenengan belajar makrifat setiap hari lebih cinta-cintanya Gusti Allah. Aku pengen petuk setiap hari, aku pengen petuk. Nek wis petuk atiku ayem. Gusti Allah menghadirkan masalah teko. Bingung maneh lagi belajar mari. Oh iya ya, mek mari jenengan kon paham sing tekan iki mang wujude Gusti Allah. Berarti aku paham tak gak wujude Gusti Allah. Iki mang aku gak oleh nguasi wonge, kon nguasi jerone wujude wong iku mang. Paham? Berarti apa? Oh, aku seumpama gak belajar makrifat lho aku gak paham. Paling wong iku kudu tak tubruk ae, kudu tak amuk sama dicelatu wong iki. Nah ini gunanya sama belajar makrifat akhirnya iso ngendalekno hawa nafsune jenengan sing elek. Pun paham toh belajar makrifat lho sak mboten kathah gunane sampai sak buku kaya ngene. Pun paham sedaya toh kegunaane masya Allah jenengan belajar ilmu makrifat iku jenengan sing maune brutal. Mbak wong kudu nek apa nyelowatu akhirnya iso ngerem. Enek apa-apa mangkel dilokno wong akhirnya iso ngerem. Oh iya ya gak oleh mikir ngono. Iku mang ya padha-padha sing ngelokno aku iku mah juga Allah nek gak dikirim Gusti Allah wong iku malah gak iso muni ngono. Akhirnya padha sadar, paham sing ngelokno kabeh sing dilokno niki mang asline tunggal. Cuma digawe cerita sampean paham napa mboten intine ngoten. Pun sampeyan mawon pun lho, pun atus setengah 12 sedene. Lah mulai ini pun 2 lho marainya. Oh dereng ngantuk. Jadi golek Lailatul Qadar. Sampeyan kok golek Lailatul Qadar dhewe ning omah. Nek golek Lailatul Qadar mek bojone sampeyan dhewe-dhewe. Sing duwe bojo mboten tok aku lho Gustiku dhewe kok. Lah niku. Pun sampun mawon mugi-mugi napa ingkang kula sampaikan mulai awal sampai akhir niki wau jenengan kathah ingkang kula sampaikan jenengan
mugia kali Gustine dipun paringi pemahaman ingkang kathah sing saged mahamaken nggih Gusti Allah. Kula nampung ngantaraken mawon, kula namung menyampaikan napa sing dikarepaken Gustine dhateng jenengan kanton jenengan kiyambak. Nek jenengan saged nglampahi nggih dados swarga panjenengan, nek boten purun nglampahi nggih dados nerakane jenengan. Soalnya napa? Sakjane gak nglakoni ya sampeyan jek emosi kamar. Sing ngrasakno enak gak niki tergantung jenengan kiyambak. Empun tak kei modal tak dudono dalan, nek wis dalan iki gelem ngliwati ta gak. Wong nek dalan lurus kok ngliwat senengane sing jeglong-jeglong ngono kae. Iki lho, sampean liwat aspalan mriki, mboten kula tak liwat mriki mau cepet. Akhirnya gak teko-teko sing sitoke wis teko ket mang, jek ngene jek glundang-glundang jeglong-jeglong tabrak kuwi dalan pinak gak gelem. Makanya kabeh terserah Anda jadi ngono. Lho, selanjutnya terserah Anda jadi iklan itu lho Pak. Pun ngoten mawon. Matur suwun sanget jenengan sampun mirengaken kula napa ingkang kula sampaiaken dhateng panjenengan, jenengan pahami mugi dados ilmu ingkang barokah, manfaat maslahah fid dunya wa dunya wal akhirah, jenengan angsal syafaat Gusti Allah, angsal ridha lan restunipun Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy